Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa husyira li Sulaimana junuduhu minal jinn wal insi wad thairi fahum yuza'un hatta idza atau ala wadin naml qalat namlatu ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kenapa cerita ini bisa sampai ada ceritanya ya, karena memang Nabi Sulaiman diberi kelebihan, beliau tahu bahasa dari semut, bahasa binatang. Mulai dari ceritanya ono. Kalau nggak tahu yang mungkin nggak ada ceritanya lah, nggak mungkin lah gampang. Mesti karena memang beliau tahu, diceritakan. Wa husyira lan dikumpulake. Ae maknane jumia, tegese dikumpulake. Li Sulaimana kadue Nabi Sulaiman, sapa sing dikumpulake? Junuduhu, pira-pira bala tentarane Nabi Sulaiman. Bala tentara Nabi Sulaiman tidak cuma dari golongan manusia, minal jinni, nyatane jin, wal insi lan menungso. Tidak cuma itu, ada lagi wat thairi lan manuk. Wah, bala tentarane kabeh. Ya. Fi masirin ing dalam lumaku lahu maring Nabi Sulaiman atau krono Nabi Sulaiman. Fahu mongko utawi junud iku yuzauna dikumpulake kabeh. Maknane yujma'una tegese dikumpulake kabeh. Summa yusaku nanuli digiring sapa junud melakukan bareng, melakukan perjalanan, ya entah mau kemana. Kumpul manut kabeh. Tadi kan di awal sudah disebutkan bahwa Nabi Sulaiman itu diberi kelebihan bisa taskhir, nglulutake. Artinya semua bisa disetir. Jin, menungso, kewan bisa disetir nang Nabi Sulaiman. Taskhir, direh. Ya, manut kabeh manut mawi, ya. Nah, ketika semua disuruh kumpul oleh Nabi Sulaiman untuk mengikuti perjalanan beliau, semua mau berkumpul. Sampai pada hatta idza atau, sehingga tatkalane nekani sapa Nabi Sulaiman karo junud bareng kabeh gampangane. Kan wis bareng. Kalau tadi kan waktu kumpul masih Nabi Sulaiman sebagai pos utama. Ya, mereka berkumpul semua menghadap Nabi Sulaiman untuk mengikuti perjalanan beliau. Tapi setelah mereka sampai di jurang yang isinya cuma semut, berarti kan sudah semuanya wis berangkat sih. Hatta idza atau sehingga tatkalane teko tumeka sampai sapa Nabi Sulaiman lan junud ala wadin namli ing atase jurange semut. Sing jurangku wa utawi wadin naml iku bi Thaifi ana ing Thaif. Wakila iki mandan ana keraguan mungkin mbuh Thaif mbuh au bisyami atau kelawan Syam atau ing dalam Syam. Entah di Thaif entah di Syam lah. Pokoknya intinya ada rumah semut, ya rumah semut. Wadin naml itu jurang ya lenge gampang gede banget sing memang kandange semut, ya. Namluhu utawi semute wadi mau iku sigharun cilik-cilik, pira-pira cilik au kibar atau pira-pira gedhi, kumpul kabeh dadi siji nang kono. Ana rajane barang, ada raja semutnya. Ya. Qalat, ketika rombongan semut tahu kedatangan atau istilah Nabi Sulaiman beserta prajuritnya mau melewati jurang tadi,
istilah jurang pokoknya ngliwati kandang semut iku lah. Ya. Aja mbok gambare kandang semut iku kaya apa istana ngono ya ora lah, ya ngerti leng-leng semut kaya apa lah. Ya. Tapi kan pancen gede banget. Yang kecil ada, yang besar ada. Qalat mongko ngucap apa namlatun raja semute ngomong. Maknane namlah iku malikatun namli. Tegese rajane semut. Kenapa waqad ra'at lan teman-teman weruh apa malikatun naml junda Sulaimana ing prajurite Nabi Sulaiman. Tahu pasukan Nabi Sulaiman lagi mau melewati rumah mereka. Tapi kan waktu itu masih semut-semut itu berkeliaran lah, tidak masuk di kandangnya. Yang akhirnya umpama saja mereka tidak dikomando oleh Raja Semut, logikanya banyak yang terinjak-injak. Ya. Logika nek semut keitek wong iku mati apa mati apa mati? Mati. Tidak ada pilihan, ya, mati. Maka Raja Semut karena sebagai pemimpin ini gambaran ya seorang pemimpin. Kalau ini si semut tapi ya untuk gambaran kita juga harus bertanggung jawab penuh terhadap kelestarian, terhadap keamanan, terhadap keselamatan dari rakyatnya. Ya, semut bingung ternyata. Sama arti nek semut kepethuk lha opo? Kowe temu temen semut nek kepethuk lha opo madhep disit. Iku lha opo jere? Jere sapa? Lho, jere sapa salaman? Aku tak ngerti, tangane sing sebelah ndi bingung. Cilik banget. Tapi jere ngono ya. Semut nek ketemu apa? Salaman. Luar biasa. Kita diajari ya. Wong saiki kan wis ora pati ngono. Pemenane ana masalah. Umpamane si Zidan dhewe masalah karo Zidan. Ketemu nang dalan, ada-ada ora perlu lah ya, mungkin. Ya, semut ora. Tapi ya kita ndak tahu sih semut itu ana sing jotakan ora ya ora ngerti sih ya. Iku masalah kena kita ndak tahu bahasa semut. Nah Nabi Sulaiman tahu ya. Ketika Raja Semut bilang, "Hei, semut, rakyatku kabeh mlebu kandang." Mbok ngasih kepidak Nabi Sulaiman karo pasukan. Kon mlebu kandang. Semua masuk. Ya ayuhan namlu. Eleng-eleng semut. Logikanya sing seru, ojo bisik-bisik. Wong semut lagi mengumandangkan supaya mereka masuk ke kandang. Udkhulu lebu sira kabeh masakinakum ing pira-pira tempat tinggal ira kabeh. Ya, bahasane dikoyok bahasane wong. Memang seperti itu. Karena ini membahasakan biar kita paham. Nabi Sulaiman kan paham bahasane, lah diterjemahkan, ditranslate ke bahasa manusia. Mungkin kalau kita ya mendengar langsung Al-Qur'an dari malaikat Jibril ya paham mbok loh. Kanjeng Nabi kan diwehi kepahaman. Lah apalagi dari Allah Subhanahu wa taala tambah paham mungkin. Ya. Untung ana malaikat Jibril nyampe ke Kanjeng Nabi nyampe ke kita. Untungnya seperti itu. Ya. Jadi akhirnya kita tahu bahasa Al-Qur'an. Nah, sama halnya dengan ini. Semut ngomong tapi kan Nabi Sulaiman tahu bahasanya. Lah dibahasakan untuk kita biar kita paham. Nyatane sajane kita umpamane ngundang doro tu maknane tu iku jane apa jane? Aku takon jane. Tu maknanya apa? Faik. Ngene mangan jagung ujarmu kan, Wak. Tapi sajane maknane apa? Faik. Kowe iki tau duwe doro prasik bingung kaya dene. Ora duwe ya. Pitik. Apa dunia ayam? Pitik apa ayam? Gari ngendok apa ora? Lho nang TV Rembo ben ngendok. Ngerti apa Rembo? Apa lho ora didres wae lho. Rembo sapa? Ayame tok dalang jagone tok. Kok iso apa lho? Lah iya. Padahal ora didres kok. Iku mung ngendok tuman tau filme sing pas Rembo ngendok. Nah nanti ya wis lah. Berarti sampean khusyuk. Ya seperti itu ya. Jadi kita orang ngerti memang kebiasaan dari dulu kalau kita memanggil merpati untuk makan tu ayam ker ya, tapi tidak tahu sebenarnya ker kemana nama kok ker itu. Kenapa ker?
Kenapa coba? Tahu? Mau kurang ngerti lah iya. Kadang kebiasaan. Dilala ya nyambung ngobrol karo ayam nek ngundangi ker gelem merek. Dilala nyambung. Tapi yang jelas entah benar atau enggak. Ya. Ini Nabi Sulaiman tahu betul si semut ngomong apa, raja semut bilang apa ke rakyatnya tahu. Ya. La yahtimanakum. Ojo ngasih gampangane ngidek temenan. Kum ing sira kabeh yaksiron nakum tegese mecah temenan kum ing sira kabeh sapa Sulaiman ya menghancurkan jenis semut kepitek sikil lah ya mulane sering tak omongke bahwa kita sebenarnya sering berbuat zalim ming kadang-kadang nah ora nyadari wong mateni lemut jane nganggo driji siji kok mati mbok kenapa dadak seni lho pak ngono lho kan aneh ya harusnya segini cukup mbok jajal mati enggak kira-kira tenet mati ora? Mati kan? Kenapa harus segini? Pak. Akhirnya kita yang merah nggak kenal lagi so. Lemiti. Biasanya ngono. Lah ya, bukan seperti itu tuh bukan zalim yang itu. Kenapa? Karena logikanya si nyamuk itu kabur. Kan kalau kabur orang mesti pas kenang kene, kenang kene kan lumayan. Berarti kan tetap kenang ngono. Ya. Tapi pancen diakui maupun tidak kita sering zalim. Kita diomong nang batire A mesti kita jawabnya A B C D E ya diomong sing elek kowe balesnya mesti A B C D E itu menunjukkan zalim harusnya kan setimpal ya setimpal jadi raja semut ngomong awas aja ngasih kita kepidak ya mergo apa wahum hale utawi Nabi Sulaiman wa junuduhu iku layas uruna ora krasa sapa Nabi Sulaiman wa junudu mereka enggak tahu Nabi Sulaiman pertama mesem-mesem tok ujare semut ora ngerti mbok bahasane mesem Nabi Sulaiman tapi akhirnya guyu ada semut ora ngerti nyong paham bahasamu ya semut ya nek nang Indonesia ana wong sing duwe kelebihan iku kelingan mboten sinten coba orang Indonesia yang tahu bahasa binatang ayo wah ora paham angling darmo ora ngerti ya waduh wong saiki ngerti angling darmo sih. Aduh, orang ngerti ya. Iku kisah nyata kudu gari. Masane fiktif ya Bu. Barang iki nyata ya Nabi Sulaiman nyata-nyata betul bisa paham bahasa binatang. Nek angling darmo ikut nyata apa ora? Ora kan? Fiktif mbok. Lah ya nek fiktif kan berarti lah apa kelebihannya jeneng fiktif. Kita buat cerita apa jenenge Faik bisa mecah diri menjadi 1000 sih silahkan fiktif iki ya jadi serah urusan gampangan ya karena semut tadi tahu bahwa Nabi Sulaiman dan bala tentaranya itu ndak sadar kalau mereka menginjak semut barang cilik ujare kan ngono tapi wong malek Nabi Sulaiman paham bahasane belum sampai dekat dengan kandang semut Nabi Sulaiman menghentikan semua pasukannya ya nuzilaten gon-gonake nuzila di sini bukan diturunke tapi dinggon-gonake apa anamlu semut manzilatal uqalai ing panggonane pira-pira sing duweni ngakal semut dikhitobi kan kaya duweni ngakal semut ya bahasan mlebu kana kabeh aja ngasih kepidak Nabi Sulaiman karo tentarane kaya ora padha ngerti ora padha nyadari nek anak kita wis ayo mlebu ya fil khitabi ing dalam khitabi bi khitabim kelawan omongane along kolak ya kan iki kan bahasa-bahasane wong yang dibahasakan agar kita paham jan ya entah bilangnya kayak apa kalau direkam apa metu uning ini kan gak ngerti juga sampean ngerti ya kayak alat-alat canggih kekinian itu bisa ya membuat suara apa terdengar itu ya coba kalau diperdengarkan apa ya benar suaranya kayak gini ya ayuhan namlu umpamanya ya apa seperti ini ya nah kalau terjemahnya bahasa Arab ya memang seperti ini kalau terjemah bahasa Jawa nih semut melebu kan ngono ini kan karena bahasa Arab tapi kan yang jelas ini seperti ngomong dengan orang bukan seperti ngomong dengan yang tidak berakal semut karena berakal tapi pokoknya ngomongi sing berakal ya
Fatabas sama mongko mesem sapa Sulaiman Nabi Sulaiman ibtidaan ing dalam kawitan. Dhahikan tur hale ya. Hale guyu intihaan ing dalam burine pertama mesem. Ujare yang ora paham bahasa mumut semut bariku kakak. Min qaliha sanging ucapane Namlah ya. Namlah tadi raja semut. Padahal waqad sami'ahu lan teman-teman midanget sapa Nabi Sulaiman hu ing qauliha. Min salasati amyalin sanging 3 pira-pira mil. Jarak 1 mil berapa kilo coba ada yang tahu? 1 mil berapa kilo? 1 mil. Ya. 1,609 kilometer. Ya. 1,609 kilometer kali 3 berarti 4,827 kilometer. Ya, ngerti Bob? Bisa hitung-hitung apa ora? Bisa? Sa? Kowe iso ngitung apa ora guyang-guyung dek? Nanda kenapa kowe? Ya. Bisa ngitung apa ora? Coba berapa? 1 mil sama dengan 1,609 kilometer. Berarti kalau 3 mil kan dikali 3. Berarti berapa? 4, ya wis miki faik wis krungu kan dicatet tok ya. Nah, seperti itu. Itu jarak segitu, jarak 4,827 kilometer dia sudah tahu, sudah mendengar omongan semut tadi. Satu wis krungu bayangkan luar biasa kok. Ya Allah, ngerasani ya repot ngene iki ya. Ngerasani kudu menjauh dari ukuran tadi 3 mil. Arep ngrasani Nabi Sulaiman kok kangen kabeh ngene iki. Ya. Bayangkan 3 mil saja sudah mendengar. Ya. Lah kok bisa? Kan aneh. Kok bisa? Ternyata Nabi Sulaiman kan bisa menaklukkan gampangane apapun termasuk angin itu bisa disuruh oleh Nabi Sulaiman. Yang membawa berita tadi ada semut ngomong kayak gini itu siapa? Hamalathu. Ya. Gowo hu ing qaulun Namlah tadi lho. Ilaihi maring Nabi Sulaiman apa arihu angin. Pernah dengar ceritanya kan? Ono wong njaluk tulung karo Nabi Sulaiman. Mbok pernah tahu krungu sampean ya. Terus Nabi Sulaiman njaluk tulung karo angin mbok tahu? Nah yaitu angin iso taklukkan oleh Nabi Sulaiman, bisa disuruh ngapa-ngapai ya. Jadi yang membawa itu suaranya angin, mulane iso ngerti. Fahabisa mongko ngeker sapa Nabi Sulaiman jundahu ing bala tentara Nabi Sulaiman. Langsung dihentikan. Berhenti. Tunggu dulu. Ada semut, ada pasukan semut, ada rakyat semut yang lagi berusaha untuk masuk ke kandangnya dulu, mbok ngasih kepitek dewek. Ya, raja semut lagi ngomando, mandek dhisik. Ya. Hina asrofa alikara arikalane ya mirsani sapa Nabi Sulaiman ala wadihim ing atase jurange Naml ya. Jurang semut maksudnya kandang semut sing gedhe ya, memang jan sampeyan nek lagi musim hujan kadang muncul yang namanya laron. Ngerti laron? Ya, laron itu kalau di waktu yang memang lagi nggak muncul itu kemana coba? Ayo, laron ngerti laron? Laron itu kalau lagi pas nggak ada itu kemana? Tapi kalau kadung ada itu, wah kayak pol. Wingi bareng suwi kayaknya nang iku di kupu-kupu akeh banget nang di kupu-kupu cilik nang di kan? Daerah nanti kono lah. Wah kayak pol. Wong ngasih kon aja numpak motor-motore dituntun akeh sing arep rubuk gara-gara banget akeh. Apa napa? Rame banget kon nang sosmed lah. Apa jenenge? Daerah Rawalu kok. Kae lho sing jembatan sing wingi wis dadi lho, apa? Hah? Si Balung. Wis pokoke iku lah. Enggak kurang ngerti sih. Iku rame banget tuh. Ya Allah apa ya. Nah itu kalau pas lagi tidak adit kemana ngono lho. Laron, kalau enggak adit kemana coba?
ternyata mereka bersembunyi di bumi. Nggonku ra sengaja iku. Maune apa lagi nganu adek-adek mburi ngono lho. Ngisor pandang larung gedine ya Allah. Jebule nang bumi nang isor. Nek pas lagi ra ono iku nang jero jebule umpetan. Luar biasa. Ya. Kita kan nggak tahu kadang bingung. Lah iya, ngene iki apa lembut nang ndi, tapi sampeyan lagi kadung turu akeh jenazah ngono titeni. Langsung pada merek mbok pada mengendine pas lagi ra ono. Isi dadi jentik. Lah iya terus dadi. Memang umur nyamuk itu enggak panjang, apalagi nyamuk kok sudah kadung gigit itu dia akan mati. Berapa jam ya akan mati. Umurnya sudah latok mulane nek kepen awet urip si lembut iku aja nyokot. Caranya pancen ngono. Ternyata mereka berani makan itu berarti mereka akan setor nyawa pada karo ngono. Jarine ya. Jarine ngono iku. Jadi Nabi Sulaiman karena tadi dikasih tahu oleh angin ya, dengan apa? Suara yang dibawa oleh angin tadi dari suara pembicaraan Raja Semut tadi ya. Terus pasukan Nabi Sulaiman diberhentikan dulu. Tunggu dulu. Nanti tunggu sampai rakyat semut masuk ke kandangnya semua, ke lubangnya semua. Hatta dakhalu sehingga mlebu apa namel iki kan pasukan akeh atau rakyat. Buyutahum ing pira-pira omahe namel. Wa kana lan ana apa junduhu bala tentarane Nabi Sulaiman iku rukbanan pira-pira numpak, ada yang pakai kendaraan kuda ya sing biasa kuda. Wa musyatanan pira-pira mlaku sikil fi hadzal sairi ing dalam ikilah perjalanan ya. Jadi wes sejenak kita istirahat saja dulu menunggu rakyat semut masuk ke jurangnya atau kandangnya ya. Ada yang pakai kendaraan, ada yang berjalan kaki. Rata-rata dulu ya seperti itu. Saiki wis ra ono pasukan perang mlaku wis ra mangsa. Rata-rata yang kendaraan. Wa qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi 'ibadika shalihin. Wa qala lan ngendika sapa Nabi Sulaiman donga maksude Rabbi duh pangeran kula auzi'ni mugi paring ilham panjenengani ing kula. Alhimni tegese paring ilhamo panjenengani ing kula. An askura ing yen to matur nuwun kula nikmataka ing nikmat panjenengan. Ya, mugi diparingi bisa bersyukur maring nikmat sing diparingke dening Gusti Allah. Beliau minta seperti itu. Allati ya nikmah an'amta ingkang sampun paring nikmat panjenengan, basa kramane ngono. An'amta ingkang sampun paring nikmat panjenengan. Biha kelawan allati nikmah alayya ing atase ingsun iku bisa diparingi bisa paham suarane kewan, bisa ngereh kabeh, bahkan angin pun bisa disuruh oleh Nabi Sulaiman. Wa ala walidayya lan ing atase wong tuwa kalih kula. Ya, iku Nabi Daud karo ibuke. Wa an amala lan yen to ngamal sapa kula sholihan ing ngamal saleh. Mergo tanpa pitulungane Gusti Allah, wong ternyata angel lho nglakoni ngamal saleh. Ngomong tak gampang, nglakoni iku sing abot. Ya. Tardahu kang ridha panjenengan hu ing ngamal. Dan amal saleh yang diridhoi. Ya wa adkhilni lan mugi nglebetaken panjenengan ni ing kula birahmatika kanthi rahmat panjenengan dilebokke fi ibadika ing dalem pira-pira kawula panjenengan as-solihina kang padha saleh kabeh. Maksude kepengine digabungke, dilebokke, dibarengke karo al-anbiya tegese pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira kekasih Gusti Allah. Ya. Nabi saja masih mau berdoa seperti itu. Yang logikanya mesti Nabi sudah dijamin. Kayak gini sudah dijamin. Tapi masih minta dan minta. Ora tahu tuman sampean tahu tuman ora? Cerita Nabi suul khotimah ada enggak?
Ndak ada. Ana apa ora nabi sing ngamale mesti ora soleh, ana apa ora? Mesti soleh, Mbok. Saja masih berdoa. Ya. Karena Allah Maha membolak-balikan hati. Orang kadang-kadang kan juga ana males lah apa iku sing nyebabke. Mane tetep njaluk marang Gusti Allah, muga-muga bisa diparingi bisa ngamal soleh sing diri goni, ya. Mari kita ndonga, akeh ndonga, aja ngasih ora ndonga. Nah, iki sing gotak Nabi Sulaiman iki ana sing jenenge manuk hudhud, raketon iki ngendi iki? Biasane melu terus. Manuk hudhud ora tau ora melu wis ora tau, mesti melu terus. Wa tafaqqadat bayr faqala ma li ala aral hudhud am kana minal ghaibin. Wah tafaqqadalan kelangan sepen sapa Nabi Sulaiman at-tayra ing manuk, mulane ana ale, manuke ora manuk sembarang manuk, tapi at-tayr adalah liara, supaya mirsani sapa Nabi Sulaiman al-hudhuda ing manuk hudhud. Alladzi ya hudhud, ini kelebihan burung hudhud ya, kalian perhatikan, kelebihan burung hudhud itu bisa menunjukkan ya mana tempat yang kandungan airnya banyak. Luar biasa, Mbok. Dengan cara apa? Mematok-matok tempat yang itu nanti bisa keluar airnya. Apa nucuk-nucuk ya, Pak? Ya, nucuk-nucuk ya, Pak. Sampeyan ora dicucuk sih dadi ra ngerti. Iku manuk-manuk kan dicucuk. Mematok. Hah? Mematok. Masa waktu itu mematok kan? Matuk. Ya, mematuk ya. Mematuk-matuk tempat yang itu ternyata ada airnya, itu bisa. Ini kehebatan burung hudhud. Alladzi hudhud yaro kang bisa weruh apa hudhud almaa ing banyu tahtal ardi ing dalem ngisore bumi. Luar biasa. Jadi kalau mau tahu sumber air yang banyak di mana, apakah di pengimaman Pondok Apik, apa di teras dalam, apa di mana, itu cari burung hudhud. Ya, nang ndi ora ngerti aku. Ngerti burung hudhud kaya apa? Ngerti apa ora? Rizky ngerti burung hudhud? Ora ngerti. Munifah ngerti? Ora. Mbok lek hud, lek syuhud, hud bukan itu. Burung hudhud. Oh, betul lek syuhud. Diambil hudnya kan dua kali jadi hud bukan. Ya. Ya. Burung hudhud itu luar biasa, bisa menunjukkan di mana sumber air. Waya dulu lan nuduhake apa hudhud alaihi ing atase mak binakrihi kelan cucuke hudhud fiha ing dalam ard. Jadi dia patuk terus keluar. Ya. Kalau sudah ini tempatnya. Kita tahu bahwa Nabi Sulaiman juga bisa menaklukkan syaitan. Lagi hebatnya Nabi Sulaiman bisa menaklukkan syaitan. Kalau burung hudhud sudah menunjukkan tempatnya, ini loh fatastakhriju, akhirnya yang nanti mengeluarkan airnya adalah syaitan. Wih, luar biasa, Mbok. Ngene iki ya. Nek iso ngalahke ngene iki enak, Mbok. Urip bisa ngene iki. Emang hidup ini bisa milih. Ya kita kan tinggal menjalani. Nah bisa milih sih, kita kepengen jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek oleh milih, Mbok ya. Nabi Sulaiman ya dunianya oke. Tapi kan luar biasa Kanjeng Nabi, tapi enggak bisa milih, Mbok. Zidan tetap Zidan, Mbok. Zaman tetap zaman. Lah iya, Royan tetap Royan. Ya, Khazin tetap Khazin. Ra iso aku milih dadi sapa, ndak bisa. Jalani saja. Lan sampai ana sing pernah takon maring apa Gus Bahak tentang apa? Iki kepriye Gusti Allah kok nyiptake ana wong kafir ya melas wong diciptake kafir lah mesti nang neraka. Kan bingung kok cara sampean jawab piye Caca? Ayo. Nanda, cara kowe jawab piye? Nanda bingung. Tak dolanan opo. Ya. Tapi sekali lagi setan wis bisa ditaklukkan nang Nabi Sulaiman. Dadi nek wis ditidhokke nang sapa manuk hudhud ki sumber air nang kene tok ki sebelah kene, terus engko sing ngeduk gampangane fatastakhrijuhu mongko ngetokake hu ing ma apa asyayatin, tapi tetep apa lah ya. Engko tanggung jawab sampean.